ربنا شفاعة رسولنا ولكل عدن عدن صالحة إلى حضرته مشيخنا مشي مشي ماكنا وما شيء ما بيا حمد سمر مسنك بيا ما سجلن بيا وانا خما معلم في هذا الكتاب بتشامي من خبرة في هذا المجلس وادم وإلى حضرته صاحب يا الله ما سجبيه Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi fini wali walidayya mu'minin. Allahumma ij'alna min awliyaika muttaqin wa hisbika al-muflihin. Ba'dakal salihin. Wastaqbilna li rabbana mahabbataka. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghuslul kafain nggih. Niki meneruskan sunah-sunah wudu. Wa ghuslul kafain lan basuh epek-epek loro. Ila kaaini temeka maring pergelangan loro. Temeka maring pergelangan loro qoblal matmatati ing dalam sadurunge kekemu wayasiluhu malan basuh sapa mutawaddi ing kafaini salasan kelawan kaping telu intarot dadalamun mider-mider sapa mutawaddi fituhrihima ing dalam sucine kafaini qabla idkhalihima ing dalam sadurunge nglebokake kafaini al-ina'a ing wadah wadah al-mustamili al-mustamila kang mengku alama ing atase banyu duna kulataini kang kurang rong kulah tapi fa illam yasilhuma mongko lamun orang lebokake mongko fa illam ya semong kelaman ora mbasuh nah sapa mutawaddi ing kafaini kuriha mongko den makruhake lahu kedhe mutawaddi apa gumsuhuma nyilemake kafaini fil inai ing dalem wadah fil inai ing dalem wadah wah ana sing makna niki kebanteren oh kebablas iki alon-alon iki diulahi malih. Sing nyemak enten nggih, sing maknane enten. Tapi mestine jenengan pun maklum lah makna-makna nggih. Pun saged apal nggih. Apal napa setengah apal. Fa illam yaksil huma mongko lamun ora basuh sapa mutawati ing kafaini kuriha mongko den makruhake lau kedhe mutawaddi apa gumsuhuma nyilemake kafaini fil inai ing dalem wadah tapi wa intayakona lam lan lamun yakin sapa mutawaddi lan lamun yakin sapa mutawaddi tuh rohuma ing sucine kafaini ing sucine kafaini lam yukroh mongko ora den makruhake lahu kedwi mutawati opo gomsuhuma lam yukroh mongko ora den makruhake lahu kedwi mutawati opo gomsuhuma nyilemake kafaini niki sunah wudu dari sebelumnya berupa maca bismillah. Jadi kan awe dhewe ada wajib wudu, jadi sesuatu yang harus dilakukan ketika mulai wudu yaitu membasuh wajah besertaan dengan niat. Dan ini sunah wudu. Sebelum wudu kita disunahkan. Iki beda itu lho nggih. Jadi sebelum wudu disunahkan pertama maca bismillah. Atine niat golek sunah wudu, lambene mungel maca bismillahirrahmanirrahim, tangane basuh kedua telapak tangan. Iki dereng mulai wudu lho nggih.
Jadi niate awet golek sunai wudu. Ojo niat wudu malah kleru dan teno. Jadi niat wudu niku ketika membasuh wajah, plek lagi niat nang jero ati niat yang sun wudu perdu krono Allah Taala. Cukup sih. Lagi sunah sebelum wudu. Berarti awet membasuh tangan, ya, sampai pergelangan kedua tangan ini sampai ugel-ugel. Niku hukumnya sunnah. Lambene ngoco bismillah. Atine niat golek sunae wudu. Ngeten nggih, benten-benten nggih. Niki belum wudu, cik lagi sunnah wudu. Sunae membasuh kedua telapak tangan sampai kedua pergelangan tangan. Qoblal matmadoh, sebelum berkumur-kumur ojo mbok walik sampean bar kemu lagi membasuh kedua telapak tangan malah mboten asal kesunahan. Jadi balik dari berkumur kok balik malah mboten asal. Mboten asal kesunahan. Yang mendapat kesunahan cuma berkumur tok. Jadi kudu urut nih. Jadi bar membasuh kedua telapak tangan lagi berkumur-kumur, nggih. Lagi berkumur-kumur lah, kudu urut. Nah, gak urut mboten mendapatkan kesunahan wudu. Karena modelnya kudu ngono, qoblal matmadho. Terus wayak siluhuma salasan, sunahe dibasuh tiga kali. Jadi tiga kali. Jadi cara bahasane sampean nang jeding mbok lup ne jeding gak masalah. Sampean nang kran dibasuh tiga kali. Satu kali yo mendapatkan sunahan karena sunahe didiwi pisan tok yo sunah. Tapi lebih sunah neh dibasuh tiga kali. Wonten niku nate. Wonten nate. Wonten iki. Pokoke nek kemutan agak ras-rasen yo dilakoni. Kan iling-iling sunah. Lah niku lho. Pokoke cuwu cepet nang grupyuk-grupyuk wis. Sing penting wajib iki. Iki sunah-sunah. Terus intarat dada fituhrihima qabla idkhuli ma'al ina ala mustamila ala ma'in tuna. Niki sak niki jenengan wudune dibayangne airnya kurang dua kula. Jadi nang ember utawa nang timbo, yang penting air itu kurang dua kula. Niki jenengan kok mamang tangane telapak tangane kok mamang ki mengsuci pora. Jadi ki mengsuci pora kan karena tangan kita kalau arep wudu kan sadurunge garuh nanti. Upamane pas waktu turu wis kondini raruh gitu. Apa sing dikukuri raruh. Niku disunahkan dibasuh dulu. Nggih. Disunahkan diceduk dibasuh. Karena kita intarot dada. Tangan kita itu ragu-ragu kimeng suci pora, suci pora. Maka kita disunahkan membasuh kedua telapak tangan. Tapi nak jenengan tangane telapak tangane yakin najis, maka tidak boleh mencelupkan. Nah, apa? Apa sini? Memasukkan ini, memasukkan ke air yang kurang dua. Jadi coron duit timbo tobak sing kurang dua kolah ukurannya 60 cm kubik. Berarti cilik bae. Nah, telapak tangane najis tidak boleh dimasukkan ke air karena air menjadi najis. Lah nak suci bi kalau jenengan yakin suci mboten masalah. Dilebok nih golek sunai wudu gak masalah. Lah kok nak mas ge wudu piye Pak kok gak mustakmal. Air ketika mustakmal ketika niku dibuat wudu atau menghilangkan hadas atau najis gitu. Dadi nak ae dhewe jik golek sunai wudu, tanganmu suci mbok lebokne air kurang dua kolah gak masalah. Karena belum niat wudu. Lah kok nak niat wudu piye Pak? Sampan niat kedua telapak tangan digawe ceduk. Jadi nak
gak niat mbok geceduk mbok ginawai itu langsung wudu pas waktu membasuh wajah, maka airnya ya menjadi mustakmal di tangan kita. Jadi niat digeceduk. Jadi niat tangan kita digawe niat, jadi aja mbok gawe niat membasuh wajah terus pas tangan membasuh tangan aja digawe niat ceduk gak masalah. Berarti kantun niate. Sakit paham? Ki khusus air sing kurang 2 kola. Sing apik nggo ceduk e wis. Saiki kan ceduk murah nggih, 4000. Nggih. 4000 enten lho lho. Jadi ceduk murah gak sah ki niat-niatan seperti angel ngeten iki. Kan niku angel ki niat gawe ceduk barangan yo ribet. Jadi nggih ceduk. Ki ceduk terus lagi digrejokne sik tangan sik. Berarti telapak tangan diceduki digawe iso. Golek niat sunah wudu membasuh kedua telapak tangan ya. Tapi nak niki wau bahasane kan gene ceduk, mungkin riyen larang ceduk mungkin ya. Iki bahasane tangan wi dilebokne teng air kurang 2 kolah kalau telapak kita telapak tangan kita yakin suci gak masalah. Tapi nak yakin najis yo gak boleh karena menjadi najis. Nak yakin suci gak masalah berarti tidak dimakruhkan. Tapi nak ragu-ragu mbok lupne yo gak popo tapi hukume makruh. Ngoten tok. Yo panggah suci air ini karena kita tidak yakin najis tangan kita. Tapi nak kita yakin najis menjadi najis. Yakin suci gak masalah. Nak ragu-ragu kuwi sunah dibasuh dulu di luar tempat air suci niki wau. Nak mbok lup ni hukumnya makro, tapi airnya tetap suci dan mensucikan. Wal matmadotu, selanjutnya sunah wudu wal matmadotu lan kekemu. Ba'da ghusli kafaini. Lagi urut tengah tadi. Ba'da ghusli kafaini ing dalam sakuse basuh telapak tangan loro. Epek-epek loro. Telapak tangan mana wangel ini sih. Epek-epek loro. Wayah sulu. Lan hasil opo aslu sunati asale kesunan. Fiha ing dalam matmatuh. Bi'id kholil ma'i kelawan nglebok ake banyu filfami ing dalem cangkem. Filfami ing dalem cangkem. Sawa'un iku podo ugo adaruh utawi yento ngubengake sopo mutawadi ing mak. Adaruh utawi yento ngubengake sopo mutawadi ing mak. Fihi ing dalem alfami ini fi ing dalam alfami wa majdahu lan nglepehake sapa mutawadi ing mak wa majdahu lan nglepehake sapa mutawadi ing mak amla utawa ora majdahu amla utawa ora majdahu fa in arada mongko lamun ngarepake sapa mutawadi fa in arada mongko lamun ngarepake sapa mutawati al akmala ing luweh sampurna al akmala ing luweh sampurna majahu mongko nglepehno sapa mutawati ing mak majahu mongko nglepehno sapa mutawati ing mak niku lho. Selanjutnya bar membasuh kedua telapak tangan disunahkan berkumur-kumur ya, apalagi biasa berkumur-kumur ya. Cara nih ya, tapi syaratnya setelah membasuh kedua telapak tangan nak diwalik maka tidak mendapatkan kesun nah, cuma berkumur tok malih. Lah setelah membasuh kita disunahkan berkumur-kumur. Ini bisa dilakukan dengan cara bi'idkholil ma'i fil fam. Berarti nglebokne banyu nang cangkem. Nah, bahasane nglebokne semodelmu piye terserah. Mbok cawuk, mbok kopi, mbok apa lebokne terserah. Apa sampean ndangak nang pancuran gak masalah gitu. Penting lebokne banyu ngene. Enek kran mbok sampean ndangak gak masalah. Iki padha.
Penting bahasane nglebokne banyu teng jero cangkem. Sawaun adaru baik air itu jenengan upyuk dihubung-hubung ning jero cangkem nggih. Utawa mboten dadi nggur kemupyah nega masalah. Berarti bar dilebokne mbok ubengne kenging, gak mbok ubengne kenging. Wa majahu amla bar mbok lebokne mbok ulu yo angsal mbok lepeh yo ang angsal buwena dadi kumur-kumuris benah sunai sing penting mbok lebokne banyu wingku mbok ubengne nggih angsal mboten nggih mboten masalah mbok ulu langsung banyune yo mboten masalah mbok lepeh mboten masalah wi wis oleh kesunan. Tapi yang lebih sempurna nggih dimasukkan air ke mulut terus diubeng-ubeng nih diupiuk-upiuk-upiuk terus dilepah ya, gak usah dulu pelempokan sesuai lu leping tigo jadi bar dilebok nih terus diupiuk-upiuk-upiuk terus dilepah itu kesempurnaan berkumur-kumur. Ada pertanyaan? Cara kumur-kumure nggih kopi piye, Pak? Nah, enak. Niku mboten masuk. Niku malah ngopi. Niki dengan air, bahasane mak, mak ikan air mutlak. Utowo nggih es teh piye, Pak? Nah, wis jenenge ngopi es teh. Terusaken nggih. Wal istingsaku lan nyesep banyu maring irung. Badal matmadoti ing dalem sakwuse kegemu wayah sululan hasil apa asrul sunati asale kesunahan fihi ing dalem istingsak bi idkhalil ma'i kelawan nglebokake banyu fil angfi ing dalem irung sawaun iku padha uga jada bahu utawi ento nyerot sapa mutawadi ing mak binafasihi nggih pake nafasihi kelawan nafase mutawadi nak nafsi niki awak tapi nak nafasihi niku nafas binafasi kelawan nafase mutawadi ila khaya syaimihi maring tumeka maring janur irunge mutawati. Tumeka maring janur irunge mutawati. Wa nasarahu lan gebresake. Lan gebresake sapa mutawati? Ing mak. Amla utawa ora nasarahu. Fa in arada mongko lamun ngarepake sapa mutawati? Al akmala ing luwih sampurna nasarohu mongko ngebresake sapa mutawadi ing mak nasarohu mongko ngebresake sapa mutawadi ing mak. Selanjutnya bar berkumur-kumur terus disambung langsung menghirup air. Berarti nyerot banyu nang irung sampai ke janur irung wisunah. Jadi bar berkumur-kumur langsung istingsak. Jadi nglebokne banyu nang jero irung. Carane piye? Idkhalil ma' fil angfi podo. Jadi nglebokne banyu nang jero irung. Bahasa nglebokne oleh mbok sedot karo nafase jenengan utawa jenengan langsung ceduk mbok lebok nih lebok nih bilah asdeng banyu dilebok nih ya maksudnya gak sedot nih gak sedot diplek nah, penting mlebu penting mlebu nang irung wis pokok mlebok nih lah mbok sedot yo kena gak disedot yo mboten napa-napa yang penting air masuk ke hidung dalam kamu mboten saged kudu
air air. Nah, sogrok ini kan mungkin membasuh, apa mengusap membasuh dia. Nah, tapi memasukkan air. Nah, sogrok ini betul masuk. Ini banyu dimasukkan ke hidung sampai janur hidung, baik ko mbok umbare netes dhewe utawa mbok gebres nih bahasane lho. Penting intinya air itu masuk. Kuwi mbok sedot yo kena, mbok genggne sampean koyo suluk nang jero sing nih. Dadi sing penting air masuk ngene. Bahasane disedot kenging dimasukkan ke air langsung nggih. Nang jeding penake utawa yo cawuk tapi langsung ini nggih. Itu juga bisa. Mbok gebres nih, mbok tokne kena, mboten didalne, mboten montok. Niku mendapatkan kesun. Nah, tapi sing sae nggih. Yo disedot, yo di tokne ngoten. Digebres nih niku sing sae. Lah nyapa to kok kudu nyekrot barang nang irung gak panas toh pak. Kan hukumi sunnah. Sesuatu yang sunnah itu pasti ada hikmahnya. Enek api inangguri ya. Niki enten hadisi. Ma minkum min ahadin yatamat madu summa yastang syaku fayasta istafala yastafil fayastang siru illa khorojat khotoya wajihi wa khoya syaimihi. Ma minkum yes, bahasane ngene. Jenengan kok gelem berkumur-kumur dan nyerot air ke hidungnya. Maka di situ akan keluar kotoran-kotoran sing enek nang irung kuwi juga sing enek nang jero cangkem. Yang dimaksud kotoran apa? Wal muradu bi khotoya wa jiwa khoya wa khoya simihi nggih, wa khoya simihi nggih. As-saghairu kal istimai bil udhunaini lil muharrami wa kasamsi wa kasammi raikati imraatin ajnabiyatin faedae. Nak awake iso ngetokne kotoran kot cangkem karo kotoran nang jero irung itu bisa menghilangkan dosa-dosa ketika kita mendengarkan barang sing haram. Jadi adi waktu ngrungokne apa sing haram ini kan adi kan kena dosa, mendapatkan dosa kecil itu bisa dihilangkan. Itu jenengan dengan berkumur-kumur dan nyerot air ke hidung. Terus juga bisa menghilangkan dosa-dosa kasam miro'ikati imro'atin ajena biadin. Jadi mambu ambune wong wedok liyo. Nah, jadi wong lanang sing rapi-rapi kan kadang iso mambu. Mambu wong wedok liyo. Bahasane rumput tetangga lebih. Lah untuk menanggulangi kuwi lho. Adik kon berkumur-kumur karo nyesep banyu maring hidung. Ada faedah ini. Jadi iso menghilangkan adik ngrungokne perkara haram. Contoh gini, kaya jenengan rasan-rasan ngrungokne tok lho ya. Itu juga mendapatkan dosa. Aku gak melok rasan-rasan tapi ngrungokne. Nah, bodoh niku. Wong sing omongin agak dirungokne ya mbok. Golek bolo. Nah, sing ngrungok ini karpe kan gak rasa-rasan tapi ngrungok ini gue susah nyambung. Nah, ini juga dosa kecil bisa dihilangkan seperti ini. Jadi udu pun mungkin malah bisa menghilangkan dosa-dosa kecil. Berarti sunai tok wis bisa menghilangkan dosa-dosa kecil. Jadi contoh berkumur nyesep air ke hidung regetane juga ilang, dosane juga ilang. Ditambah malih wa yusannu ayyakuna dzalika. Dadi nak pas bar nyerot banyu ke hidung nggih. Niku mengke dibersihkan dengan driji. Jentikan nggih. Jentikan sing kiwa. Nah, sunai, sunai dicresiki karo jentikan sing
sing kiwo. Mergakno cilik dhewe nak jempolan jelas gak sedeng lelinge. Sunahe kan mesti nak ikmai gitu. Nak jenengan cukil-cukil mesti sing kiwo to nggih. Sing kiwo terus sing jendikan. Gunane nak cara jempolan tok gedhi kan bingung ade. Jelas enek jendikan barang. Jempolan tok nek bingung gitu. Arep ngrogo upil ora iso. Utang rogo ndok ya kena itu ndok pitik. Gunane jendikane Pak. Lho, kan ada gunanya nggih. Jenang rogo ndok nggo apa driji apa jendikan. Jajan ndok engko ki. Alah pitik mesti ngamuk-amuk. Jelas iki. Ada gunanya gitu. Jenang curon jempol wong kan bagus. Kok nyenang jentik, ya lah mesti ngamuk gitu ya. Jelas ya, jentik, ya jempol. Ada faedah, semuanya ada faedahnya. Jadi enak triji, enak triji penunjuk, enak triji sing cincinnya apa jenenge? Jari manis ya dah. Mana kayak alih-alih mana pantas gitu bu. Kok alih-alih kayak jempolan mana kok gila saru gitu. Kau gaul mesinnya double nih gue, mungkin 5 jari diberi semuanya. Wal jam'u niki carane berkumur-kumur karo nyesep banyu pada hidung. Wal jam'u utawi ngumpul lagi bainal matmadoti ing dalem antarane kekemu wal istingsaki lan nyesep banyu maring irung bisalah sati gurofin kelawan telu piro-piro cawuan. Ya tamat madu ke. Ya tamat madu kang kekemu sapa mutawati mingkulin saking saben-saben suwiji minha saking salah sati gurofin sumayas tangsaku nuli nyesep banyu maring irung sapa mutawatik iku abdolu iku abdolu luwih utama mila fasliti nimbang saking misah bainahuma ing dalem antarane matmandoh karo istingsak. Caranya kan ada tiga, jadi berkumur-kumur dan nyerot banyu pada hidung ada tiga cara. Tapi sing paling api lebih abdul niku tiga cawuan. Nah, satu cawuan buat berkumur dan langsung nyerot banyu ke hidung. Berarti satu cawuan dikumur terus disedot banyu pada hidung. Itu satu cawuan. Terus dua yang ono berkumur terus nyerot banyu ke hidung. Tiga berkumur dan nyerat banyu ke hidung. Jadi tiga cawuan niki, satu cawuan untuk berkumur dan nyerat banyu ke hidung dan selanjutnya seperti itu. Niku sing paling api. Lah terus sing model kedua niku biasa. Jadi model kedua niku satu cawuan digunakan cukup semuanya. Jadi cangkem, berarti berkumur ping telu, terus langsung nyerot hidung ping telu. Wi kurang sip, gak no kan cawane dia kan gak nutut lah maksudnya. Terus model yang ketiga, wi yo kurang sip neh, satu cawuan digawe langsung berkumur hidung, berkumur dari satu cawuan toh. Tapi sing api, yo model tiga cawuan. Pertama satu cawuan berkumur dan langsung ke hidung. Kedua yang ngono, ketiga juga gitu. Itu model. Ada model tiga kesunan tapi yang lebih abdul niku tiga cawuan digunakan untuk berkumur dan menghirup air ke hidung. Saged ditampi? Mumpun nate dilampahi dereng. Nembe semrep niki? Nggih, nggih. Gunane ngaji gitu, sing penting adi niate ngaji. Mbok kok kene golek apa gitu. Sing penting niat ngaji. Andalane adi kuwi. Dadi andalan nang dunyane ketoke
Aedi ge, corokon amal api, yo keto yo rotu abot, gitu. Kon gak maksiat, yo kangelan, gitu. Adik kon ingin asli kan adik coro umpomo nilai, jangan gak maksiat tok lebih say. Gak maksiat ini wake, berarti yo kudu solat. Nak jangan gak solat jadinya maksi. Bodoh berarti ya, berarti panggah kudu sholat, kudu zakat, kudu poso, kudu haji. Wijeningku nak dilakukan kabeh malah gak maksiat. Bodoh, jadi intinya gak maksiat tok, jenengan pun cara nilai ini wesai. Tapi ada berhubung wong yo elek, gitu kakean dosa wis jelasnya. Niku andalane dhewe siji niate ngaji. Pokok suk sampai mati yo. Kudu niat ngaji. Buh ngaji mustahun pisan. Mosen umpomo. Utawa selapan pisan, utawa seminggu pindah, utawa bendino sempenting niate ngaji. Andalane adi kene niate ngaji. Kok dadi matine adi termasuk wong tolabul ilmi. Terus loro andalane dhewe selawat. Dikire jenengan sing kaya apa? Wi kan gak aruh adi ditompo murah kan gak aruh. Jadi dikir syaratin dikir selain solawat niku kudu tembus ku hati. Jadi muni la ilaha illallah kok lampi tok galeh ganjaran. Kudu ku hati. Subhanallah bayang niku pariku susuk garing ya. Jagung yang desa pangan ular bisa. Ngelamun niku lo buatan salah ganjaran. Kudu tembus ku hati. Nah, wi ditompo murah buatan semerep. Lintune dikir solawat niku, ye. Niku buatan semerap ditompo. Tapi nak solawat, ini panggah ditompo. Nah, pinae niku. Lalu siapa ni pesolatok yura? Yu panggah usaha, yu panggah dikir la ilallah, yu terus Quran. Ini pancet cuma solawat, wi mesti ditompo. Jenengan karo diesel solawat, gitu. Jenengan kalih nyapu solawat, kalih nyambel solat. Niku panggah ditompo minimal 10 kali dibales 10 kali. Andalan solawat yang. Jadi jenengan maca solawat tok karung lamun dibales 10 kali solawat. Nak Allah berarti bales ngapuro. Nak malaikat jaluk nih ngapuro. Jadi nak Allah yang kei ngapuro, yang kei rahmat, yang kei selamat awake dhewe. Satu kali solawat dibalik 10 kali sampai 700 kali sampai tidak terhinggakan rek awake dhewe niate. Nak ikhlas tenan yo, mudah oke. Okay. Poneh waktu poso diping nih 1000 gi. Poneh nak waktu lailatul qadar 1000 bu. Isi andalane sini kuda. Niku solawat. Cici ada niat ngaji, loro solatnya sing okeh ben selamat ya. Karena adiwi ngandalin liane gak enek. Amalia adiwi lo belum tentu. Ya. Di tompo pura gak harus solawat. Solatnya adiwi sing cinta cendit ti, ya. Gitu. Wih di tompo dari yang sempurna. Penting adi usaha lah. Yo panggah dilakoni tenten, tapi yo adi niate ngaji karung kene solawat. Lah niki wau dari semua adik nyopo tokon udu, nyopo tokon enek sunah udu barang. Lah niki ada hikmahnya. Sebagian ulama mengatakan ngenten. Wa qala badum syuri'a ghuslu kaffayn, nyopo tokon adik kon membasuh kedua telapak tangan. Li akli min mawa'idi jannah. Tujuane adi disunah ni kon membasuh kedua telapak tangan esok kui nak arep mangan. Li akli min matiku adi kan isui nang dunyo ki. Jadi esok adi nang swargo karek mangan, arep mangan rampatane swargo. Jadi hidangan-hidangan di surga kui kan adi kan kudu isuse. Isui yogi nang dunyo ni. Jadi adi sebelum udu disunahkan membasuh kedua telapak tangan li akli. Adi gunane sok mangan hidangan di surga. Isuwe nang dunyo. Terus wal matmadatu li kalami rabbil alam. Nyopo kok kamu barang sok nang swarga adi ben iso bicara kali Gusti
Allah. Adik Gusti Allah dadi ayo gak roh. Terus adik modele piye gak roh mergane gak leh dipikirne. Karena Gusti Allah punya mukhalafatul lil hawa, berbeda dengan makhluk. Mbok bayang ne wujude Gusti Allah gak iso. Nggih. Karena sing bayangan jenengan iku termasuk barang sing anyar. Dadi gak iso. Jadi adik jenengan kok mikir dadi Gusti Allah tidak bisa, di dunia enggak iso. Karena apa? Karena sifat Gusti Allah mukhalafatul lil hawa disi. Lah piye wis gak piye-piye, wis gak sambuk goleki. Makanya adik diperintahkan kon mikir apa yang diciptakan Gusti Allah, jangan memikirkan dadi Gusti Allah. Gusti Allah kaya apa? Enggak usah, wis gak penting ini. Bukan level kita. Jadi ade kon mikir ciptane Gusti Allah. Wis ra piye-piye wis penting adewe nglakoni apa sing diperintahne, ngedohi apa sing larangane ngoten. Lah berkumur-kumur iki tujuane apa? Sok ade ben iso omong-omongan basane. Berbicara kali Gusti Allah. Ndah niyo iso ni. Ya. Ade diciptane. Lah sing nyiptane sapa Gusti Allah? Lah ade piye arep petuke? Yo sok nang swarga. Iki syarat termasuk berkumur-kumur nang dunya iki ben iso omong-omongan sok kali Gusti Allah. Wal istingsaku lisamira irwa iki jannah. Lah menghirup udara, menghirup air ke hidung gunane aedhe ben iso mambu ambune swarga. Jadi tujuane iki ben aedhe sok iso mambu gandane wa ghuslu wajhi linadhi ila wajhil karim. Adi membasuh wajah. Wudu kan wajib membasuh wajah. Iki gunane niki, sing kentut kuwi bokonge, tapi sing dibasuh wajah, wajine apa to gak bokonge lah. Ini gunanya awake dhe ben iso panggih kalih Gusti Allah. Ghuslu wajhi linadhari, linadhari ila wajhil karimi, untuk bisa melihat wajah bertemu kalih Gusti Allah. Berarti ben iso petuk, wis iso petuk, iso omong-omongan kalih sing nyiptakne awake dhewe ngoten. Iki gunane wudu ngoten niku. Wa ghuslu yadaini lubsil liswari fil jannah. Ade kon membasuh kedua tangan nyumpot, bar membasuh wajah, membasuh kedua tangan. Gunane apa? Untuk memakai gelang sok nang swarga. Dadi wong penduduk surga sok pakai gelang swarga. Nah, jadi tanda-tanda ini penduduk surga. Ben iso nggih gelange swarga lho. Ade kon membasuh kedua tangan. Jadi waktu wudu kan ade wajib membasuh kedua tangan. Jadi ben iso nggawe gelange swarga. Nak saiki iso nggawe gelange mastuki entong iki. Gelang karet wong lanang. Ya ibu-ibu yo gak pantas digelang gitu. Gede gelang mas, minimal mas lah. Kon karet iki kan anu ki jepit rambut iki. Wa maskur ra'si lilubsi taji wal aklili. Ade nyopo to kok mengusap rambut ya, atau mengusap kepala podoe rambut sirah atau sirai kan boleh, minimal kan satu helai. Bigunane untuk memakai mahkota perhiasan suk nang swargo. Jadi nang swargo suk ade duwe gelang, jadi suk ade nak petuk bu gelang mundi ini deh, gelang kuki ya. Terus iso nganggu mahkota dari perhiasan sok nang swarga ben iso ngri kupluk. Sok kupluke api-apian. Nah, boleh nang kono wis. Dadi makotane api-apian. Sok biasane kan mangkane nang donya sapa sing nang donya seneng karo kuwi sok yo dimurni seneng karo kuwi. Dadi nang kene dari ngaji ning kene muga-muga ade sok nang kono yo ngaji ngene iki ya. Petuk omong-omongan. Oh api-apian gak apa-apa bu nyanyi kali. Saiki aku duwe perhiasan iki lah gak apa-apa teng mereka bebas bu. Jadi api-apian mboten masalah. Nah sakniki nggih ngempet riyin. Jadi nah api-apian ade malih
ria. Biasanya api-apian krono apa krono enak sing dia andale ngono lho biasane. Gelangku gedhi ya. Gelangku gelang rantai baduk ya kan. Gedhi. Terus wa maskul udhunaini lisimai kalamillahi ta'ala. Jadi nyampo toko kon ngusap kuping barang kan hukumnya sunnah ni. Niku lisimai kalamillahi ta'ala untuk bisa mendengarkan dawuhe Gusti Allah. Jadi ade iso bertemu, iso omong-omongan juga bisa mendengarkan dawuhe Gusti Allah. Yo lewat udu niki wau bahasane. Jadi nang dunya kuwi kanggo sok nang akhirat. Jadi kabeh nang dunya iki kanggo sok nang akhirat. Udu ketok rekoso pas esuk wadem nyampo udu barang tak tayamum. Nek mboten enten sing membuat boleh tayamum enggak boleh lho nggih. Adem titik-titik jenengan tayamum enggak boleh. Jadi kalau enggak ada udur, enggak ada durut enggak boleh tayamum. Pangga udu. Nah, tapi oleh ki oleh sok nang swarga. Wa ghusur rijlaini limasi fi jannah. Lah adik kon isuh sikil barang nyapa digawe sok mlaku-mlaku nang swarga. Jadi nang donya ki ketoke sedelut tur rekoso tapi hikmahe sangat-sangat penting. Yang menjadi jenengan penak ora yo nang donya ki. Wis. Jadi jenengan sok nang kono tingkatane swarga seberapa yo dari dunia ini. Jadi ojo sampai digawe mubadir lah nggih. Ojo digawe dolanan, iman-iman. Mbok wong adi wis meh tuwek. Nek adik ciline kan gak mikir. Iki bahasane cara ae di umur 40 ke atas ne cara jamne sudah jam 2 sore. Meh maghrib. Lah makane persiapan. Mumpung dikae kesempatan iki. Karena ngeten iki adis alhamdulillah iki dikae urip nang donya alhamdulillah. Bahasane dhisik sebelum kita diciptakan iki. Niku sebelum kita dimasukkan roh kita ke bayi 500 sebelumnya itu 500 tahun wis didangu wis diomong kali Gusti Allah. Ewe are tak dukne nang donya aku pangeranmu nggih Gusti, we kudu nyembah karo aku nggih Gusti. Dhisik ngene, daya dikaro. Dadi sing daftar wi akeh. Sing pengin urip nang donya lho kathah. Adi dikai kesempatan gitu. Kayak kesempatan nang donya, lah ngene iki wis urip bisa ngene iki kon ngekeh-ngekeh ngibadah sok ae di sing nampa ya ae dhewe dhewe. Dadi ae dhewe oleh apik oleh derajat jap siji saporo sak telu mlebu swarga ya tergantung amaliah kita di dunia ngoten iki. Nak kabeh rahmate Gusti Allah, kabeh rahmate Gusti Allah. Karena enek cerita nggih. Dadi waktu nang swarga niku enek tiyang kalih. Karena dia punya sesuatu yaitu siji dun api nggih. Siji nganggep Gusti Allah api, loro lali apa ya? Wis pokok intine ngene. Intine ada dua. Wong sing dilebokne nang neraka kuwi diceluk kalih Gusti Allah. Saiki sampean munggah nang kene. Terus takoki, sampean bar kon neraka kuwi wis rasane piye? Wah lara kabeh Gusti gak penak. Diceluk kuwi karepe dikira nggih. Dikira kuwi arep dilebokne surga, ternyata mboten. Wis saiki sampean balik nang nerakane. Nah. Pi kaadaane mlakune langsung bohwan terseret. Nah. Karena apa? Ditakoki, "Nek kok melayu langsung mlebu swarga kok gak lara neh ta?" Boten Gusti kula ampun kapok waktu kon nang donya dinan perintah ni kula mboten langsung gegas. Kula mboten langsung agi-agi nglakoni. Saiki wis kapok. Saiki perintah jenengan kula mlebu neraka ya saiki langsung melayu mlebu nerakane. Biasanya punya kekapokan.
diperintah nang dunyo gak ndang agi-agi, gak ndang cepet-cepet, salat yo gak ndang salat koyo adiwi. Poso yo sedang tek-tek. Wi nak telebok ne neraka terus dintas ditakoki ngono wi wis. Saiki bali nang neraka bali kanthi cepet-cepet mergakno eling nak wi perintahe Gusti Allah. Gak urus wi mlebu neraka apa ora, gak urus melayu. Akhirnya karena Gusti Allah itu Maha Rahman ya Rahim ya ngesakne akhirnya dilebokne swarga. Karena apa? Karena takut akan perintah yang ditinggalkan nang dunia wis kapok. Kon ninggali maksiat panggah maksiat. Akhirnya meskipun kon mlebu neraka lo panggah nyemplung neraka karena perintahe Gusti Allah. Terus yang kedua, dia punya don sing apik kali Gusti Allah. Celuk diteluk sampean nang neraka piye gak penak Gusti wis saiki bali kono. Mlakune kalem-kalem, gak langsung bes kaya kemang. Yang kedua kelinting-kelinting. Wi bahasane khauf karo rojak. Bahasane khauf wedi kali Gusti Allah. Rojak i arep-arep rahmate Gusti Allah. Nah, bahasane judule ini. Kelinting-kelinting ditakoki. Lewet tak perintahnya lebu neraka kok kelinting-kelinting. Kula niku nganggep tak pikir Gusti, tak sangkonan jenengan badhe nglebokne kula teng surga. Jadi punya don apik nanggone Gusti Allah. Punya prasangka baik nanggone Gusti Allah. Karena punya prasangka kalih Gusti Allah nggih disakne dilebokne surga. Sing intine piye? Aidi yo panggah nglakoni ngenten iki syariate agama. Loro yo punya don, punya prasangka semua ini memang dikersane Gusti. Aja nyalahne kodrate Gusti. Dadi aidi iso ngene iki disyukuri alhamdulillah. Maune elek yo mundhak. Tapi penting punya prasangka aidi memang dikersane ngene iki kalih Gusti. Loh, nah sing elek yo gak oleh nggih. Aku dikersakne elek arep bener barang. Dadi niku hake awake dhewe. Jenengan kok maksiat. Niku Gusti Allah mboten betul di apa jenenge takdir, tapi bukan kehendak takdir sampean dhewe. Dadi ada ikhtiar, ada usaha lho. Jadi ada dua jalan. Pengen api iso, pengen elek iso. Kabeh memang kudrati Gusti Allah, tapi ojo nyalane takdiri Gusti. Punya don lah. Jadi punya don, punya prasangka baik nang Gusti Allah. Jadi nyempot aku gak ngalim kok ya. Ya memang dikersani gini nih. Disyukuri lah. Tapi nak maksiat, niku karpe adiwi. Karena maksiat itu bukan perintah Allah. Itu larangan ya. Nak mbok langgar yus, gue resiko tanggung sendiri, ya, gitu. Sampan ojo lewat dalan ki, sampan bangga, akhirnya kejegur, ya, resiko tanggung sendiri. Di sini konten gue ya. Yang penting adik punya rojak harapan mendapatkan ampunan Gusti Allah, juga khauf takut akan siksaan Gusti Allah. Itu tengah-tengah lah. Yojo terlalu pede aku sok masuk surga yojo, gitu. Wah aku mesti mlebu swarga. Gak boleh. Ya punya, ya punya keyakinan, ya. Tapi jangan terlalu pede. Juga punya keyakinan diampuni Allah. Ya punya arep-arep, ya dimasuk nih surga. Pokok ada dua. Ya. Ada khauf arep-arep, ada takut dimasukkan neraka. Dadi nek dua. Tapi nek arep sedo nggih niku khususnya niku jenengan punya zon apik nang ngene Gusti Allah. Jadi kabeh iki memang kersane Gusti Allah tapi kersa sing sae ngoten nggih. Semoga-moga diparingi husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.